jane gini ta ya iso wiri kaya pitik atine ngendhok ngono ki to. Ngempet mah. Someme tiga ngono ki lho. Nyapa? Pengen. Iya mah. Gak nyawang keto jam piro kae? Jam 12. Duk deng lho iso pengen ki lho. Lah piye jenenge wong pengen apa Jawa wayah apa piye? Lu ki aku gak seneng nane omahmu mesti yo. Lah nyapa? Njaluk. Terus aku mbok kon njaluk sapa? Engko nek aku njaluk ning jaba kono suaramu ra karo-karuan. Teko ndi? Sing garangan, sing boyo, sing bunglon. Aku kesel. Dek wingi aku njaluk rambut kei, saiki njaluk pemak men. Lah dek iki aku rung siap kok. Ayo to, Mak. Pengen